Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bab zakati sampai zakat. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wailul lil musyrikin alladziina la yu'tuuna zakata. Lan barakadil saya kira-kira lil musyrikina kedua pira-pira wong kang musyrik alladzina kang la yu'tuna kang ora padha paring sapa alladzina az-zakata ing zakat samahu ngarani sapa ana ing musyrikin kaya alladzina la yu'tuna zakat al-musyrikina ing pira-pira wong musyrik. Wa qala lana dzikra ta'ala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa la tahsabanna alladziina yabkhuluna bima aataahumullahu min fadlihi wa la tahsabanna lan ojo padha nyono temenan sapa alladziina wong akeh yabkhuluna kang padha bakhil sapa alladziina bima kelawan barang atahum kang paring ing alladzina sapa Allahu Allah min fadlihi saking karuniane Allah. Dua utawi ma iku khairan luwih bagus lahum kedua alladzina. Berdua balik utawi ma atahum iku syarun Allah lahum kedua alladzina. Saya tawakuna bakal dan kalungi sapa alladzina ma ing barang bakhilu kang padha bakhil sapa alladzina bihi kelawan ma yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Wa qala lana dzikra sapa ta'ala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah wa basyirhum bi'adzabin alim. Walladzina lan akeh yaknizuna kang padha nyimpen sapa alladzina adh-dhahaba ing emas wal fiddata lan perak wala yunfiqunaha ora padha nafkahake sapa alladzina ing zahab wal fiddah fi sabilillah ing dalan Allah. Wa basyirhum mongko gawe bubungao sira utawa tuan hum ing alladzina bi'adzabin kelawan siksa alimun kang pedih. Yauma yuhma ing dalem dinane den panasake alaiha ing atase zahab dan fiddah fi nari jahannam ing dalem neraka jahannam. Patukwa mongko den setrika siha kelawan nar apa jibahu Hati alladzina yaknizuna wa junubuhum lan pira-pira lambune alladzina wa duhuruhum lan pira-pira gegere alladzina. Hadza utawi iki iku ma barang sanad kang nyimpen sira kabeh
li anfusikum maring awak dhewe sira kabeh. Paduku mongko padha nyicipana sira kabeh ma ing barang kuntum kang ana sira kabeh iku tak izina padha nyimpen sira kabeh. Ini ayat-ayat mengenai orang yang tidak mau membayar zakat. Sekarang hadisnya. Wa akhrajalan ta'ake hadis Asy-Syaikhani Bukhari Muslim. An Abi Hurairah sami Abi Hurairah qala nabiyyu sallallahu Abi Hurairah. Qala nabiyyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma min sahibi dhahabin. Ora ana saking wong kang duweni emas. Wala fiddatin lan ora perak. Layu di kang ora nekani sapa sahib minha saking fiddah dahab wala fiddah haqqaha ing hake dahab wala fiddah illa idza kana kejaba narikalane ana apa yaumul kiamat dina kiamat suhbihat dan rataan lahu kedue sahibi dahabin apa sofaihu pira-pira lempengan minnarin sangking neraka fa uhmiya mongko den obong apa alaiha sofaih fi nari jahannam ing dalam neraka jahannam fayukwa mongko den setrika biha kelawan sofaih apa jambuhu lambunge sahibu dahabin wajani bihi lan pilingane sahibu dahabin wadhuhu lan gegere sahibu dahabin. Sebentar. Jan bayi apa janibu? Janibu ya. Ayu wasa'u tegese den jembarake apa jismuhu awake sahibu dahabin laha maring sofaih. Kulliha ya sakabehane sofaih. Wa ing kafurat lan senajan ana wa ing kafurat lan senajan akeh apa sofaih. Kullama baradat narikalane adem apa sofaih uidat dan balekake apa sofaih lahu maring sahibu dahabin fi yaumin ing dalem dina kana kang ana apa miqdaruhu kira-kirane yaum iku khamsina alfasanatin 50.000 taun hatta yuqda sehingga den putusi sapa bainal ibadi ing dalem antarané pira-pira kawula. Fayara mongko ningali sapa sahibu dahabin imma ilal jannati ana kalane maring swarga wa imma ilan nari lan ana kalane maring neraka. Itu siksanya orang yang punya banyak emas tapi tidak mau zakat. Tapi kalau untuk zakat emas itu adalah emas yang lempengan. Tapi kalau yang perhiasan tidak dizakati. Tapi yang nggak boleh punya banyak uang perhiasan. Itu kalau yang jadi di situ seharinya, jadi ketika dia bahasanya disetrika, kalau di seksa-seksa itu kalau orang yang tidak mau zakat itu seksanya adalah disetrika. Itu sampai, jadi kalau nanti sudah dia pakai baju disetrika tipis, itu nanti dikembalikan lagi. Jadi di situ dalam satu harinya kira-kira 10 kalau tidak mau zakat. Zakat itu banyak, makanya kalau kita punya uang atau punya
harta itu harus dizakati sekecil apapun, biar bahasanya hartanya menjadi bersih. Terus qila dan ketika ya Rasulullah tuh Rasulullah kal ibilu mongko unta kala ngendika sallallahu Nabi wala sahibu ibile lan ora wong kang duweni unta unta layu ati kang ora nekani sapa sahib minha saking unta ing hake unta wa min hakiha lan setengah saking hake unta iku halbuha ngepuh itu memerah susunya unta yaumun dino waradaha kang tumeka apa yaum ing unta illa idza kana kejaba nalikalane ana apa yaumul kiamati ing dalem dina kiamat apa batahun tanah lapang ikulaha kedue batahun bukaun korkorun utawi sebidang tanah aufarun utawa melayu ma ing barang kanat kang ana apa ma iku layak kidu ora bakal entek fasilan ing anak unta wahidan kang siji tato uhu kang nyundang apa fasil bi ahfa iha kelawan kelacaane fasil wa ta'uduhu lan nyokot apa fasil ing sahib bi afwahiha kelawan mulute fasil ulama marra ing dalam narikalane lewat sapa sahib alihi ngatasi fasil aulaha ing dalam kawitane suka fathun tadi rada bali sapa sahib alihi ngatasi fathun ukhraha ing akhire fathun fi yaumin ing dalam dina kana kang ana apa akul daruhu kira-kirane yaum iku khamsina alfasanatin 50.000 tahun hatta yuqda sehingga den putusi sapa bainal ibadi ing dalam antarané pira-pira kawula fayara mongko ningali sapa sahib sabilahu ing dalane sahib imma ilal jannati ana kalane maring swarga wa imma ilal nari lan ana kalane maring neraka. Ini juga sama siksanya bagi orang yang punya banyak unta. Kalau kita ya duwe unta barang mesti ra duwe. Ya paling kambing. Kalau kambing kan stoknya 40. Duwe kambing 40. Ya berarti ya kalau punya, tapi kalau kambing itu kambing yang diumbar, bukan yang makanannya selalu beli. Kalau yang selalu beli tidak ya. Tapi sebaik-baiknya ya paling tidak kalau kalian punya kambing 40 itu ya sing apik ya tetap zakat. Soalnya zakat itu tidak membuat kita miskin. Terus kila dan ngendikake ya Rasulullah, duh Rasulullah. Fal baqaru mongko utawi sapi wal ghanamu lan wedhus. Lek sapi kali wedhus pripun? Sami mawon ya. Kala ngendika sapa Nabi, wala sahibu baqarin lan ora wong kang duweni sapi, wala ghanamin lan ora wedhus. La yu'ati kang ora nekani sapa sahib min huma saking baqar wala ghanam haqqahuma ing hake baqar wala ghanam. Illa idza kana kejaba nalikalane ana apa yaumul kiamat dina kiamat apa batahun tanah lapang iku lahal gede batahun baka ukor-kor utawi sebidang tanah layak itu kang ora entek minha saking batahun sayan ing suci-suci laisa ora ana fiha ing dalam batahun apa asqaun manuk ngene wala jalhaun lan ora ana rambut wala ghadbaun lan ora ana untune iki sing gene untune sapine karo wedhuse tidak ada. Kalau sapi dan kambing itu namanya bukan bulu tapi rambut. Jangan keliru ya untuk dianu kalau di IPA. Kalau di IPA sapi dan kalau apa jadinya
Kucing berarti rambut apa bulu? Kucing itu rambut, bukan bulu. Tapi orang mengatakan bulunya kucing. Itu salah kaprah. Yang betul kalau kucing rambut. Yang berbulu itu cuma yang unggas-unggas. Burung yang unggas-unggas itu namanya bulu. Terus tantihuhu kang natoni apa bakor wagonam ing sahib dikuruniha kelawan pira-pira sungene bakor watata uhu lan nyundang. Ngetes nyundang ya. Kalau sikil jenenge apa? Itu nyundang. Ya wis bandane sampean apa? Di atlafiha kelawan telacakane bakor. Ulama marrolan kalane lewat sapa sahib alihi ngatasé tanah jeneng. Aulaha ing dalem kawitane. Fathun alihi ing ngatasé tanah wa ukroha lan akhire fathun. Fiyo men ing dalem dina kana kang ana apa midaru kira-kira yaum iku khamsina alfasanatin 50.000 taun. Hatta yudha sehingga den putusi sapa bena ibadi ing dalem antarané pira-pira kawula. Fayara mongko ningali sapa sahib sabilahu ing dalane sahib imma ilal jannati ana kalane maring swarga wa imma ilan nari lan ana kalane maring neraka. Itu siksanya selama-lamanya itu tadi. Jadi ketemu sama pokoknya intinya disundang terus. Sampai kira-kira berapa tahun tadi? 50.000 tahun. Wal Bukhari lan teniwatake sange Imam Bukhari an Abi Hurairah sange Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Man utawi sapane wong iku atahu paring imam sapa Allah malan ing bondo. Falam yu'ati mongko ora nekani sapa man zakatahu ing zakate mal. Masalah mongko ngupamaake sapa Allah lahu maring mal malahu ing bondone. Man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat syujaan ing ula. Kebumen ulah. Akra'u kang metu sumune. Iku lahu kedue syuja. Zabi batani utawi taring loro. Yatukuhu kang ngalungi sapa syuja ing man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Sumaya kudu nuli ngalap apa syuja pilih zamataihi. Ai kelawan taring lorone, taring itu gigi sing panjang ya. Taring lorone syuja. Sumaya kudu nuli ngucap apa syuja. Ana utawi ingsun iku malikun. Iku maluka bondo sira. Kang juga simpenan sira. Jadi ini juga sama. Jadi besok hartanya yang disimpan yang tidak dizakati berubah menjadi ular yang selalu ulangnya jenenge sujak itu tadi yang ada taringnya. Wa syaikhani lan Bukhari Muslim anil Ahnaf sange Ahnaf bin Qais qala. Jalastu wis lungguh sapa ingsun ila malain maring pekankan ning Quraisy saking kabilah Quraisy. Pajaa mongko teka sapa rajulun wong lanang khosanu sya'ri kang dawul-dawul rambuté. Wasiabi lan klambine wal hayati lan tingkahe. Cuma hatta koma sehingga ngatek sapa rajul alihi lan atase malak Quraisy fasallama maka ulo salam sapa rajul. Cuma kala nuli matur sapa rajul. Basyir kula aturi bungahake tuan al-kanizina ing pira-pira wong kang padha nyimpen. Biru dofe kelawan cap. Yuhma kang den panasake apa rudhof alaiha ing atase rudhof fi nari jahannam ing dalem neraka jahannam. Sumayudau nuliden salahake apa rudhof ala hilmati sadli ahadihi ing atase ujunge nyun sewu nikune salah sijine kaum hatta yahruju sehingga metu sapa man min
saking ngisore welikate man. Wa yudau lan den selehake ala nafi katibihi ing atase ngisore welikate man hatta yahju sehingga metu apa neraka geni mau min hilmati sadyaihi saking ujung apa namanya piye ya kuine man fatazal jalu mongko dadi goncang. Jadi itu bahasane bagi orang, jadi ada seorang laki-laki yang datang, orang itu bahasa di situ banyak sekali kabilah Quraisy yang di situ tidak yang zakat akhirnya di situ berita gembiranya adalah orang yang menyimpan harta tapi tidak mau zakat dengan cap, di mana cap itu bahasanya diselesaikan ditaruh di bahasanya sama seperti atasnya di setrika bahasanya. Kemudian sumawala nuli mengo sapa rajul fajalasa mongko lungguh sapa rajul ila sariaten maring cagak wa tabi'tuhu lan ngenut burani sapa ingsun ing rajul wa jalas tulan lungguh sapa ingsun ilahi maring rajul wa ana utawi ingsun iku la adri ora ningali sapa ingsun man iku sapa wa utawi rajul Fakultu maka mau ngucap sapa ingsun lahu maring rajul la ara ora ningali sapa ingsun alqoma ing kaum illa waqad karihu kejaba teman-teman sengit sapa kaum alladzi ing barang kulta kang ucap sira pola matur sapa rajul innahum sak temene kaum iku layak filuna ora padha duweni akal sapa kaum syai'an ing siji-siji. Wal Baihaqi lan Imam Baihaqi an Aisyah pasang Aisyah radhiyallahu anha ma khalatat ora campur apa as-shadaqatu sedekah. Au qalat utawa ngendika sapa Aisyah az-zakata ing zakat. Ini kalau ada al berarti rawinya masih ragu-ragu. Aisyahnya ngendikan sedekah atau zakat. Malan ing bondo illa afsadatuhu kejaba ngrusakake apa sedekah ing mau. Ai matarokat tegese ora ninggal apa sedekah fi malin ing dalam bondo. Walam tukhraj lan ora den tokake apa sedekah min saking mal illa ahlakathu kejaba ngrusakake apa sedekah ing mal. Jadi antara harta dan yang harus disedekahkan itu tidak akan bisa, atau yang harus dizakati itu tidak bisa berkumpul. Seandainya tidak dizakati, maka semua harta akan menjadi rusak. Makanya biasanya orang-orang banyak kejadian biasanya harta yang tidak seperti sedekah kadang terbakar. Seperti itu dah. Berarti itu mungkin sedekahnya masih kurang atau di situ tidak dizakati. Wat Tabrani lan riwayatake saking Tabrani an Anasin saking sahabat Anas. Mani zakati utai wong kang nyegah zakat yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku finnari ing dalem neraka. Wa sahah lan wa sahih apa hadis an Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud. Umirna dan perintah kita bi iqamis salati kelawan jumenengake salat la ita zakati lan aweh zakat. Waman utawi sapane wong iku lam yuzakki ora zakat sapeman pada salata mongko ora salat iku mujud lahu kedue man. Jadi ini biasanya kalau di Quran iqamus shalah wa ita'u zakat. Jadi itu harus gandengan. Kalau satu dilakukan yang lain tidak dilakukan maka di situ tidak akan sempurna. Ini sesuatu yang wajib yang berpasangan. Biasanya salat karo zakat. Dan masih banyak lagi ya. Terus wa fi riwayatin ing dalam siji riwayat an Abdullah saya Abdullah. Man utawi sapane wong iku aku nglakoni sapa man as-salata ing salat walam yu'tilan ora paring sapa man az-zakata ing zakat. Walaisa mongko ora ana sapa man iku bi muslimin kelawan wong Islam. Yang fa'uhu kang bisa manfaati ing muslim apa amaluhu amale muslim. Jadi salat to bondone akeh zakat maka hartanya atau amalnya tidak mempengaruhi, tidak bermanfaat sama sekali. Waruya lan riwayatake an Ibnu Abbas sang Ibnu Abbas
Man utawi sapane wong iku kana ana lan kediman apa malun bondo ya beluguhu kang tumeka apa mal man hajja baitillahi ing haji maring baitullah walam yahujjalan durung haji sapa man au tajibu utawa wajib fihi ing dalem mal apa zakat walam yuzakilan ora zakat sapa man Sa'ala jaluk sapa man arja'ata ing bali maksudnya bali kafir indal mauti nalikalane mati. Faqala mongko matur lahu maring Ibnu Abbas sapa rajulun wong lanang. Ittaqi kula aturi wedi tuan Allah ing Allah ya Ibnu Abbas ing putrane Abbas. Wa qaiman hale jumenengi. Yas'alu takon sapa rajul arja'ata ing raja'ah. Iku al-kufaru kafir. Jadi kalau haji, waktunya haji punya uang untuk haji, punya uang untuk diberikan zakat, tapi dia tidak haji tidak zakat, maka sebelum dia mati kok tetap tidak melakukan, maka di situ bahasanya di sini kembali kepada kekafiran. Makanya biasanya kalau orang sekarang, umpamanya orang tuanya kaya, belum zakat atau belum haji. Terus dia meninggal, anaknya ada yang mengatakan kalau hadis di situ boleh hajinya dibatalkan, ya. Dibatalkan berarti kalau dibatalkan badal itu. Tapi kalau yang mengganti itu boleh langsung lewat. Kalau sekarang ya biasanya lewat di situ ada apa ya bahasanya ada yang tukang badali kan banyak. Atau di situ kalau yang membadali keluarganya harus keluarganya yang sudah pernah haji. Kalau yang belum tidak boleh. Ya sama umroh juga sama. Kalau umroh badal itu harus juga. Tapi umroh hukumnya juga sama seperti haji. Harus kalau mampu itu seumur hidup sekali itu yang wajib. Kalau haji kan sama tuh satu kali umroh dan haji itu satu kali itu yang wajib, setelahnya hukumnya adalah sunat. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko ngendika sapa Ibnu Abbas saat flu bakal macaake sapa ingsun nalika ing ngatasi sira bidzalika kelan mengkono keterangan Qur'anan ing Qur'an. Kala ngendika sapa Allah Ta'ala Bismillahirrahmanirrahim wa anfiqu lan padha nafkahana sira kabeh mimma sanging barang rezekna kang wis paring kita rezeki kita ing sira kabeh ing qablu ing dalem sadurunge iki ayat dia nyento nekani ahadakum ing salah siji sira kabeh apa al-mautu mati fayaqulu mongko ngucap sapa wong Rabbi duh pangeran ingsun laula akhartani lamun boten ngakhirake tuan ing ingsun ila ajalin maring ajal qaribin kapal fa as-saddaqa mongko bakal sedekah sapa ingsun ai uaddi tegese nekani sapa ingsun az-zakata ing zakat wa akun lan ana sapa ingsun iku minas solihina saking golongane wong kang padha saleh ai ahuju tegese haji sapa ingsun. Jadi itu tadi kalau orang tuanya kaya kok ora gelem haji berarti nanti saya apik biar orang tuanya juga soleh maka hartanya yang harta warisannya itu paling tidak ada yang untuk haji ya. Wa hakalan nyritakake sapa Syekhuna guru kita rupane Ibnu Hajar rahmatullahi taala. Anna jama'atan saat temani sekelompok minat tabi'ina saking tabi'in iku kharaju padha metu sapa jamaah li ziarati Abisina maring ngunjungi Abisina. Falamma dakhalu maka narikalane padha mlebu sapa jamaah alihi ngatasi Abisinan wa jalasulan padha lungguh sapa jamaah indahu ana sandinge Abisinan. Qala ngendika sapa Abisinan kumu padha jumeneng sira kabeh bina kelawan kita. Nazuru ngunjungi kita jaron ing tangga. Lana kedua kita mata kang sedo sapa ahuhu sedulur lanange jar. Jadi belum duduk sebentar di situ
nang gone tanggane sing dhuwure meninggal. Wa nu'azzihi lan takziah kita ing aku. Kala ngendika sapa Ibnu Hajar. Kala ngendika sapa Muhammad bin Yusuf Al-Gharbani. Fakumna mongko jadi salah satu jamaah ada yang namanya Muhammad bin Yusuf. Fakumna mongko jumeneng kita manghu sertane Abi Sinan. Wa dakhalna lan mlebu kita ala dzalika rajuli ing atase mengkono wong lanang. Fa wajadnahu mongko nemu kita ing rajul kathirul bukai akeh nangise wal jazailan gresulane ala akhihi ing atase sedulur lanange rajul. Faja'alna mongko ndadekake kita iku nu'azzihi takziah kita ing rajul wa nusallihi laman hibur kita ing rajul. Wa huwa utawi rajul iku layak balu ora nampa sapa rajul tasriyatan ing hiburan wala azaan lan ora takziah. Fakulna mongko matur kita lahu maring rajul. Maniku napa tak lamu ngerti tuan. Annal mauta sak temene mati iku sabilun dalan. La budda wajib minggu saking maut. Kala matur sapa rajul balang nggih. Walakin alayya tetapine ing atase ingsun. Ma asbaha ora isu-isuan ma asbahu ora isu-isuan sapa ingsun wa asilan sore-sore sapa ingsun fihi ing dalemna. Sapa akhi sedulur ingsun. Sopane nang kene. Minal adzabi saking siksa. Lha napa kok nangis? Betul nggih? Betul loncat. Jadi nangis kok isu sore nangis terus. Soalnya merasa saudaranya mendapatkan siksa. Terus sing takziah kaget. Fakulna mongko matur kita lahum maring rajul. Wadit tola'aka nampa teman-teman wis ningalake ing tuan sapa Allah alal ghaibi ngatasi barang gaib. Lho, jenengan ngetos barang gaib. Kala matur sapa rajul la mboten. Walakin lamma dafantuhu tetapine nalikalane mendem sapa ingsun ing akhun. Wasawa itu lan ngratakake sapa ingsun alihi ngatasi akhun aturaba ing lebu wan sorofalan bubaran sapa anas menungso anihu saking akhun. Wajalas tulan lungguh sapa ingsun inda qabrihi ana sandingane kuburane akhun. Wa idan dumadaan sautun utawi swara min qabrihi saking kuburane akhun. Yaqulu ucap sapa akhun afroduni padha mijenake sira kabeh ing ingsun wahidan hale ijen. Akosil adab duh atase utawa lorone adab. Kot kuntu teman-teman ana sapa ingsun iku asumu poso sapa ingsun. Kot kuntu teman-teman ana sapa ingsun iku usoli salat sapa ingsun. Jadi di situ ketika semuanya sudah pergi, tinggal saudaranya, jadi sudah mendengarkan siksaan. Terus diberi ngomong kata itu, padahal ya poso juga salat. Fa'abakani mongko nang gawe nangis ing ingsun apa kalamuhu ucapane akhun, jadi mendengar dari luar. Panabastu mongko ngeduk sapa ingsun akuroba ing iku anhu saking akhun. Jadi akhirnya kuburane dikeduk. Li angduro supaya ningali sapa ingsun ma ing halahu ing tingkae akhun. Wa idan dumadaan al-qabru utai kuburan iku yalma'u mulat-mulat fihi ing dalam kuburan apa narun geni. Ternyata ketika dibuka saidik, dikeduk saidik, di situ api yang menyala-nyala. Wa fi unuqihi lan ing dalem gulune akhun tukun utawi kalung minarin saking geni. Fahamalatni mongko nanggung ing ingsun apa syafaqatul ukhwati welase seduluran. Wa madatu dadi kasihan akhire wa madatu lan ndawakake sapa ingsun yati ing tangan ingsun li arfa'a supaya ngangkat sapa ingsun atuqa ing kalung min raqabatihi saking gulune aku. Jadi pengen narik api yang api sing ngalungi ngono ya. Terus fahtarakot mongko ngobong apa nar asabi ing pira-pira driji ingsun wayati lan tangan ingsun tangane kobong dhewe. Summa akhraja nuli ngetokake sapa akun ilaina maring kita yadahu ing tangane akun. Jadi gantian sedulur sing meninggal mau.
Faidan kemadaan dia utawi yak iku saudaun ireng muhtarikotun turkobong. Kala matur sapa rajul faradatu mongko balekake sapa ingsun alihi ngatasi akun aturoba ing wektu akhire dikubur meneh. Wan sorof tulan bubaran sapa ingsun. Pakaifa mongko hale kaya apa la abki mboten nangis ingsun ala halihi ing ngatasi tingkae akun. Wa azinu lan sedih sapa ingsun alihi ngatasi akun. Fakulna mongko matur kita sing takziah mau. Fama mongko utawi napa kana ana aku ka utawi sedulur tuan yak malu agawe sapa aku di dunia ing dalem dunia napa ingkang dilampahi ing dunya. Kala matur sapa rajul kana ana sapa akun iku layu adi ora nekani sapa akun az-zakata ing zakat min malihi saking bondone akun. Kala ngendika sapa akun. Fakulna mongko matur kita. Hadza utawi iki iku tasdiqu qoulihi ta'ala benere pengendikane Allah taala wala tahsabanna alladziina yabkhaluna bima ataahumullahu min fadlihi wa khairul lahum bal huwa syarrul lahum saytawaquna bima bakhilu bihi yaumal qiyamah. Penginjil sampeyan artinya ya. Itu balasannya orang yang tidak mau zakat. Itu meskipun puasa, meskipun sholat, dia tetap disiksa. Khotimatun utawi iki pungkasan. Fi dhammil bukhli ing dalem nyacat bakhil. Akhraja ngetokake hadis sapa Ibnu Adi la yajtami ora bakal kumpul apa iman wal bukhlu lan bakhil fi qalbi rajulin ing dalem atine wong lanang mukminin kang iman abadan ing dalem selawase. Jadi lek wong iman mesti ora bakhil. Soalnya iman tidak akan pernah berkumpul dengan bakhil. Wa Abu Ya'la lan Abu Ya'la. Ma utawi barang wahaikul islami kang ngrusakake Islam iku mufud kusyuhi ngrusakake pelit apa syai'un wiji-wiji. Bedanya syuh dengan bakhil. Bahasa kasarannya kalau bakhil ketika memberi ngomel-ngomeli dhisik. Umpamane sama minta. Jadi ngomel-ngomeli meskipun nanti memberi itu bakhil. Tapi lek syuh wis ngomel-ngomeli mboten maringi. Makanya syuh itu lebih parah daripada bakhil. Wal khatibu lan dengatake saking khatib. Yaquluna padha ngucap sapa kaum. Au yaqulu utawa ngucap sapa kaum ibukum wong kang ngucap sira kabeh. Asyahihu utawi bakhil banget. Iku akdaru luweh banget minadzalimi timbang kang zalim. Wa ayu dzulmin utawi endi zalim iku adlama luweh zalim indallahi ana kersane Allah minasyuhi timbang bakhil banget. Yahlifu sumpah sapa Allah Ta'ala bi izzatihi kelawan kemuliaane Allah wa azamatihi lan keagungane Allah wa jalalihi lan tegese keagungane Allah. Allah yadkhula yen seorang mlebu apa sapa wa al-jannah ing swarga. Sapa syahihun wong kang banget bakhile wala bakhilun lan ora bakhil. Bakhil wae tidak bisa masuk surga apalagi sampai syuh itu tadi. Wa Dailami lan deniwatake saking Imam Dailami al-wailu utawi cilaka kullal waili saben-saben cilaka. Liman mari wong taroka kang ninggal sapa man iya lahu ing keluargane man. Bi khairin kelan kebagusan wa qadima lan tumeka sapa man ala rabbihi ing atase pengirane man bisyarin kelawan Allah ndak boleh. Wa Tabrani lan riwayatake sing saking Imam Tabrani wal Baihaqi solahu awali hadhil ummati utawi kebagusane awale iki umat iku bizuhdi kelawan zuhud wal yakin lan yakin.
wa yuhliku lan ngerusakake akhiroha ing akhire umat apa bil bukhli kelawan bakhil wal amali lan amal itu cita-cita angan-angan sing ora mungkin terjadi. Jadi itu yang merusakkan umat sing kalau umat pada masa dulu itu yang paling apik yang banyak zuhud dan yakin. Tapi kalau nanti di akhir zaman itu yang bisa merusakkan umat adalah pelit dan kedawan angan-angan. Jadi biasanya kita ya yang kalau hidup itu harus seimbang antara dunia dan akhirat. Kemudian ya. Ilahuna nahtimu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.